Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Anta khadana wa takhadana. Bismillahirrahmanirrahim. Waman asbaha li umurid dunya hazinan faqad asbaha sakhitan 'ala Allah. Waman desapane wong ku asbaha iku tangi esuk sapa man. Dakhala tegese manjing sapa man fis sabahi ing dalem wektu esuk. Wong wektu esuk li umurid dunya maring urusan dunya iku hazinan kok susah. Esuk tangi mikir utang, mikir ruwete dunya. Iku berarti fakot asbaha. Monggo teman-teman dadi sapa manusa khiton wong sing ora seneng Allah ing atase Allah. Mun kabeh mlebu niki mulai jelas. Pokoke tangi turu sumpek mikir donya berarti sakhiton Allah. Berarti kan nantang pangeran, nantang bendune. Lan ajaran kula guyu wis bener mun anjenan ngandel kula. Sok tangi turu wis guyu. Kenapa kok guyu? Sesuk sedamu bojo wis. Oleh cerita mbek guyu. Mergo nampik sumpek fakot asbaha sakhiton Allah. Dadi wong tangi turu kok susah perkara donya, berarti dekne bendu ning Allah Subhanahu wa taala. Lan kula suwun sanget wis, nek sampeyan ngaku murid kula, pokoke urip ku tau sak detik lah, pokoke tau seneng pangeran. Syukur-syukur sering. Di sampean sing diisin mbek pangeran, wong kok ora iso seneng pangeran. Nek senenge sampean mbek ngopi wis ngopi ra apa-apa. Nek senenge sampean mbek ndelok TV ra apa-apa. Tapi aja ndelok gambare iku jenenge seneng. Seneng perkara gambare, ora perkara pangeran. Dados niki kula nu sering niki mboten sombong niki tahadus bin nikmat. Kula nu sering ngekek dhuwit santri 50.000, kadang 100.000. Nek wonten santri rada alim tak kei 300.000. Nek kandhani duit iki haram kok nyaur utang. Mergo utang wis kakean dadi tetepe ora cukup kok nyaur. Pokoke iki nggo ngopi tanggo apa sing kowe seneng. Ben kowe iku tau didelok pangeran ning kerajaane kowe tau seneng pangeran. Wis wong seneng kowe iku wong elek dadi seneng ngenteni iku disuwap. Wis penting tau seneng. Tau ngopi, tau sembuyu, pokoke urip ning donya ku happy napa? Suatu saat anak pangeran takok, kowe tau seneng jeng ning donya. Nate Gusti. Nate kula lali napa-napa nate, pokoke nate napa? Seneng. Mergi kula niku isin tenan nggih. Kula nggih bolak-balik di masalah, tapi anggere susah iku isin mbek pangeran. Isine iku kok sawangane iku pangeran salah kelola, salah tata, salah pilih. Nah, misalnya kayak susah terus mikir, pangeran piye to Abu Rizal paringi sugih rugen kok melarat. Padahal cara sugih rugen luwih maslahat to pangeran kok mbok warahi. Ya ora usah ngono, maslahate wis ngene iki. Pokoke maslahate wis ngene iki. Deleng-eleng nggih, pokoke kula suwun mbuh pira kadare sampeyan tau seneng mbek pangeran. Terus mbuh piye carane? Sepenting aja maksiat. Ya sepenting aja napa? Maksiat. Masyhur Nabi ketemu adike Anas bin Malik dia adik jenenge Umar. Umar niku Nabi nate dolan teng daleme Anas niku Umar niku pas dolanan manuk. Cara mriki kira-kira manuk bedat, nuher iku manuk cilik, mati dituwangi sih ambek adik Anas. Tiap ketemu Nabi dewasa ditakoki, "Cung kabare manuk empiye?" Ya Umar ma fa'alan nuher masyhur. Tiap Nabi ketemu muni ya Umar ma fa'alan nuher. Di Nabi nu sering guyon. Mulane sing diyakini Imam Ghazali, ya sing diyakini Imam Ghazali niku beliau sering mengutip hadis inna min khiyari ummati kauman yathakuna jahron min saati rahmatillah. Somben umatku sing apik termasuk umatku pilihanku umatku iku kauman yathakuna jahron min saati rahmatillah. Nak guyu banter-banter mergo saking yakine jembare rahmate Allah. Jadi koyo wis bener. Oh, banter pol wis bener. Sing kedua sing ora bener, waya beku nasirron min khaufi adabi. Nak nangis ku dhewean perkara ne wedi siksane apa. Dadi nak dalu sungkeman mek pangeran nangis eling dosa. Dene ngarepe wong akeh ora usah nangis biasa. Sing ceria. Mergo nak kowe sering nangis, kesane iku ngeluh mbek kodok-kodok.
Lah nek dhewean guyu malah perlu diobatno. Dadi kan Nabi ku pinter banget. Nak dhewean iku waya buku nasiron min khaufi adabi. Nak dhewean iku nangis mergo wedi adabe apa. Mergo mau nak dhewean nak guyu malah ini penting kalau aturaken karena Dawe Ibnu Abbas ketika ono santri-santri ning guyu terus ada yang protes karena kasratud dhahki tumidul qalba kalau guyu kakean iku marai ati napa mati. Itu kabeh ulama nafsir iku guyu ning umurid dunia. Tapi nak guyune mergo puas aturane Allah niku malah dadi wali. Ini ku masyhur. Nabi nate khutbah mimbar niku kan saking kayu sing mboten kados mimbar saniki. Mimbare Nabi sampean pirsa kan teng Madinah itu kan kecil sekali. Niku ketika mensifati Allah saking senenge Nabi itu yatama yalu yaminan wasimalan. Jadi Nabi ku goyang-goyang yaminan wasimalan go nyritano. Donya ku kaya pangeran. Sok ben langit itu sakmene dzih. Nabi yo nyontok ngene dzih. Langit di depan kekuasaane Allah mu ala dzih. Wal ardi ala dzih. Wal bahri ala dzih. Nabi ku yatama yalu yaminan wasimalan. Sampai saya soft awal termasuk Ibnu Marjrid, itu udah mulai mundur. Wah, tidak rubah perkara. Jadi sahabat itu orang kacau nih. Semenang Nabi sampai hatta nakula laitahu sakitun di Rasulillah. Nanti terus mimbar iki. Di pangeran ora seneng ana wong nyifati Allah kok dingin. Wong kok nyifati dua semangat atau nyifati pangeran dingin. Wah enake mobil seri baru, HP seri baru, nyifati wae kemrocoh ngono. Bar nyifati pangeran kok dingin. Iku kan geblek tenan. Mulane aku yakin sampean dadi wali ku abot. Carane iku gayane iku wis ketara, ora wali iku wis ketara. Mau misale nyifati donya semangat, nyifati Allah iku dingin. Nak wali ku ora ngono, nak nyifati hukume Allah semangat. Yes, napa? Semangat. Saking semangatnya Nabi nganti goyang-goyang sampai sahabat sing sof awal muni asa kitun huwa bi Rasulillah. Jangan-jangan mimbar ini nanti gugur, nanti rubuh mergo Nabi goyangin nemen. Nah mimbar sakniki kan kokoh-kokoh to nggih. Mbok khotibe kaya apa wis gak masalah wis. Nah, ini penting kula aturaken. Makanya masyhur itu ada seorang mubaligh di masjid zaman Sayyidina Ali wis dadi napa? Wis dadi Amirul Mukminin teng Kufah. Sayyidina Ali dan satu-satunya Amirul Mukminin yang enggak nempat di Madinah tapi temu di Kufah. Makanya Irak itu terus banyak Islam. Itu ada seorang mubaligh pidato di masjid nyeritani neraka. Neraka iku panas. Wis wong dilebokno neraka ora bakal metu. Neraka ceritane seru. Dahsyat. Neraka itu apa? Dahsyat. Sayyidina Ali diparani. Lereni oleh pidato. Atak jizu an wasi makhlukin mislu. Oh nyifati padha makhluke gegere ngono. Kena nyifati sing geger nyifati sing gawe neraka. Mesti nyifati neraka kok nganti dahsyat, gak ana sing iso lolos. Sing dahsyat iku pangeran, neraka tetep makhluk. Nyifati makhluke kok gegere ngono. Artinya kita ini biasa saja melihat neraka. Mlebu wae. Nek metu ya metu, nek terus ya. Terus biasa wae. Karena neraka saya sampean saiki tak bedheki. Ben sekali-kali ngaji mbek wong alim. Cek waras kula. Saiki apa bedheki? Neraka panas ku kersane sapa? Allah. Kus neraka hebate ngono sing desain sapa? Allah. Neraka itu punya sandi yang insyaallah kita semua ini enggak masalah masuk neraka. Dan kowe kudu iman wis kowe yakin mlebu neraka lah kudu iman. Wis yakin kan wis pede banget. Mergo pangeran niku ngilani kita sing ngoten niku. Kalla saufa summa kalla terus kalla lau ta'lamuna terus malah pas la tarawun al jahim. Pas ilmune tok ilmal yakin pas wayahe la tarawun al jahim wis wayahe mlebu napa neraka. Begini maksud kula ngeten nggih, sampean kudu yakin mek kula niki dawuhe Nabi. Neraka sing kaya ngono dahsate, kula baleni malih. Neraka sing kaya ngono dahsate jarene iso ngobong. Dan rokoi kulama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghairaha liyadzuqul adab. Kulit wis sisat diganti meneh pun kuwabe liyadzuqul adab. Wis larane pol neraka. Tapi niku kangge tiyang kafir. Tiyang mukmin sing mlebu neraka disifati Nabi wa innan nar lam taqul asarus sujud. Sebagian riwayat
Wa inna wa ta'ala harraman nar antakula athar sujud. Wis kudu iman, ra roh carane lah pokoke kudu iman. Neraka iku ora iso mangan atharos sujud. Wes kowe kudu iman. Bener Sayyidina Ali ngomong, lha kowe nyifatin neraka gegere ngono wong neraka dhewe ora wani mangan asaros. Kene dhewe ra ro. Misale Mustofa lah iso bayangno wis kecemplung jebule bathuke ku ora kobong. Lah nek ora iso bayangno dibuktekno pangeran dobong pisan. Wong anak indadoni abdi. Aku ora tau bayangno bener kok ora krana sombong pangeran ku anut done kawulane. Nek sira bayangno wis rasa mlebu. Lah kowe wis bayangno ya wis mlebu ae wis kadung donem. Donem mlebu. Eling-eling ya. Iku jelas hadis sahih delok teng Bukhari teng Muslim wa inna wa ta'ala harraman naro an ta'kula athar sujud. Sebagai riwayat wa innan naro lam ta'kul athar sujud. Neraka iku ora iso mangan atharos. Lah terus Imam Nawawi sing aran Majmu' mensarai. Asari sujud itu rata-rata trennya kan bathuk. Mergo si mahum fi wujuhihim min asari sujud. Orang tuh kalau sering sujud pasti ada alamat di bathuk. Sak kula mulai dhisik ulama maknane alamatku nur. Nur guys, pokoke nur. Nur iku ya ora ireng-ireng ke sak kula lho. Kalau pokoke ngono. Nah, tapi misalnya ana sing ireng-ireng ya luwih meyakinkan dibanding kowe mesti gak meyakinkan. Iku tahu sujud ta ora ngene. Tahu cara kula dadi wong fikih drengki Mustofa ora ngecap wah sujude ra dipetek. Ora napa? Dipetek. Mulane ora ngono iku. Kira sud betul ram. Ora sah lho ora betul. Ndak artinya gini loh, apapun hebatin neraka, kita kudu yakin mbek sifat sing disifatno Rasulullah teng neraka. Jadi kok ora doyan athar sujud. Lah coba asare sujud dari Imam Nawawi, umume ulama darani mau bathuk tok. Mergo sing disebut ning Quran si mahum fi wujuhim kan disebut wujuh itu ada asaris sujud, Pak. Terus dari Imam Nawawi wa arju ayyakuna dzalika sab'ata adha kama warada bi dzalikal hadis. Muga-muga dari Imam Nawawi. Muga-muga ya anggota pitu. Piye-piye syarat sae sujud nganggo anggota pitu yaiku bathuk, epek-epek loro, dengkul loro, kelapaan loro. Lah saiki kan mudak pitu. Padahal nak pangeran nyiksa misale telapakan tangan kan sing dienggo sujud. Gak kena neraka. Engko kan Said, aku mari basa Jawa malah ro iki jenis Said. Nah iki adut apa mesti sini? Lengan ya. Lengane protes Gusti, epek-epek tok ora iso sujud tanpa kula topang mboten saged. Mboten fair nek epek-epek anyep kula panas. Piye kula niku penopang. Kan iso panjang. Engko gulu ya protes udah tok mboten saged. Wong saged sujud ndase wonten gulu. Wis bola kok kaya ngono. Tapi kok ora ono hadise kok. Pokoke ana hadise iku neraka ora doyan athar sujud. Apal lo, nggih neraka ora doyan. Kowe kudu iman. Sumpah asar sujud mbok sing bathuk tok mbok anggota. Terus ana ulama sufi nafsiri asar sujud itu perilaku. Orang itu kalau sering sujud tentu ini membekas pada perilakunya. Mulai rasa seneng demenan, rasa seneng korupsi, rasa seneng ngenyek wong mukmin. Karena normalis salat itu tanha anil fahsyai wal munkar. Jadi asar itu kan bisa kayak di Quran. Mun sampean ngandel kula sementara, nganti kok roh buktine latarawunnal jahim mau. Kan dalam tradisi Allah itu kan sunnatu ada asiklah wanak tubuh ma qaddamu wa atharum. Ya tengene Yasin apa wanak tubuh ma qaddamu wa atharum. Amal yang saya tulis adalah amal-amal mereka dan asar. Asar itu labet. Labet itu bekas. Bekas itu maknane nak ning perilaku itu sunnah, petilasan. Atau sistem sosial yang terbangun oleh orang tertentu kemudian mengasar ada bekasnya ila yaumil kiamah. Misalnya begini. Ini rungokno ya. Saya misalnya di bapak apal Quran terus mulang santri sing ra di dhuwit ora iso salam template pokoke kiai dadi mulang ikhlas ora usah kompensasi. Akhirnya saya malu pokoke mulang ora usah arep-arep dikei dhuwit. Kalau kita berhasil mengasarkan begini berarti kok angger sing seneng aku nak ngaji ya ikhlas. Meskipun Allah punya adat sing ikhlas ya tetap di rumah pangeran. Tapi sekali ke di asar baru ngaji golek ilmu angel, kudu sing ngaji bayar. Ben kulino ngregani ilmu. Muridem ya dipikiran ngono. Mergo dididik ngono. Sedurunge diwatak ngono bareng. Dadi terus panjang.
Nah, mulane ngendikane Kanjeng Nabi dan itu diikuti semua ulama riwayat bil makna. Tuba liman mata wa matat ma'hu dzunubu. Masyhur tenggene kitab-kitab. Tuba liman mata wa matat ma'hu dzunubu. Bejo wong sing mati lan saat mati ya mati juga dosa-dosane. Aja kok mati dosane ra mati. Misale kowe sing gawe pergemuan, kowe mati tapi kan iku jek aktif. Mergo kowe pendiri penggermuan. Jadi lokalisasi itu sing gawe kowe wis mati kan gak iso dosa. Tapi kowe sing mendirikan iki ya dosa terus ila yaumil qiyamah. Mulane elek-eleke wong mati tapi dosane ra melok mati. Jadi beja-bejane wong mati sak dosane yo mati. Mau siale tidak para pendiri mau, tidak para. Kok sampean ini bar mati yo bar wis. Kecuali mau sing pendiri-pendiri wau iku abot. Makanya kamu jadi orang liberal itu bahaya. Mulane nek dadi Islam liberal ora nulis buku. Iso wae kaya tuwa tobat dadi Islam khusyuk, tapi bukumu logika liberal kadung mbok tulis. Tiap orang liberal bersanad sama buku Anda. Padahal kowe tuwa-tuwa wis tobat. Kowe mati tapi dosa gak mati. Mulane kira usah ngarang buku kan bahaya iku. Mergo nek dene ngarang buku keliru dene mati. Bukune cek dino. Jadi ya paham ya. Iku juga termasuk wanak tubuh maqaddamu wa. Begitu juga ning barang apik. Misalnya kalau di tradisi ngaji sampean seneng pangeran tenanan, terus sampean tanam ning anak ning murid. Ya podo akan saya dapat ganjaran ila yaumil qiyamah. Itu kan sama diulang 2 kali oleh Nabi. Man sanna sunnatan hasanatan yufalahu ajruha wa ajru man amila biha ila yaumil qiyamah. Tapi ya sama wa man sanna sunnatan sayyatan fa ali wisruha wa ajru man amila biha ila yaumil. Lah itu jenenge wanak tubuh maqaddamu wa atharu. Dosa iku ya ditulis lan sak bekase. Amal apik ya ditulis lan sak bekase. Nah, sekarang asari sujud itu yang mana? Ya seraros pokoknya Nabi ngendikan nar iku ora doyan asar sujud. Terus pertanyaan yang lebih ekstrim gini. Ora doyane iku jajal apa min awalil amri ra doyan? Muga-muga min awalil amri ra doyan. Dadi bareng neraka roh kowe, terus kowe tahu sujud makmum Mustafa. Oh Gusti tahu sujud, mboten doyan kula ampun mriki. Wah, bejo nang iki. Apa ora doyan maknane ora doyan ngelek tapi doyan ngicipi. Dadi ora diuntal tapi dicipi. Lah iku wong mukmin sing kakean dosa iku. Ya mek neraka ora diuntal tapi dikeleti terus. Wah, ya tetep lara kan, tetep lara. Tapi lumayan karena ada asaris. Lane ad-dinu ar-riwayah, ya agama iku riwayat. Nek Nabi ngendikan neraka lamangan asar sujud, kowe kudu yakin neraka lam takul asar sujud. Nggo piye carane kita laros? Penting kowe ngekeh-ngekehno sujud ning pengira. Lane wonten Syarifah iku alim jenenge Syarifah Aisyah As-Siddiqiyah. Iki sing diceritakno kitab Masyarur Rawi. Niku nak ndonga ngeten, ya Allah, jika nanti saya masuk neraka, maka neraka ini akan saya maki-maki sebagai makhluk yang paling tidak sopan. Kalimat la ilaha illallah akan saya tenteng di neraka-neraka. Iki lho neraka ora sopan. Wong kalimat la ilaha illallah kok diobok. Lah ya kowe iso mbayangno makhluk ora sopan mbek pengiran. Lah yo ngono kalimat la ilaha illallah kok di Gusti niki lho neraka. Wani mbek kalimat. Lah saking beliau yakin kudune normale wong sing ana kalimat thayyibah neraka ora doyan. Neraka iku makhluk. Allah iku khalik. Kok iso makhluk doyan sing berbau hal? Kok doyan? Cek oleh rasopan. Normale ngono. Wis kudu yakin anggere wong dhe iman mesti neraka ora doyan. Tapi problem kita adalah sing jamin kowe iman berstatus mukmin pas mati sapa? Lha iku masalah. Akhirnya ulama bakas husnul khotimah, suul khotimah. Normalnya setiap kita husnul khotimah neraka ora doyan karena ini ada kalimat thayyibah, ada qulhu, ada kalamu. Sale sak goblok-goblok lagi sampean di hati sampean kan ana kalamu setidaknya kulhu lah. Wani neraka mangan kalamu. Ndak berani. Ini penting ngaji gitu. Terus kita harus percaya dengan logika-logika riwayat, bukan logika riwayat yang didhawuhna ulama. Ora iso Kang neraka mangan asari sujud. Kula bayangno lah neraka ora wani. Coba saiki neraka dasate ngono iku ak mergo digawe pangeran. Saiki sing gawe diaturan jong kowe aja doyan. Wong sing tau sujud. Lah ya ora doyan selawase mulai awal. Apa ora doyan ngelek tapi doyan ngicipi. Ketoke ya sing bener sing ngicipi mau mergo wis terbukti rata-rata ya do mlebu
neraka. Tapi nak ngincipi tok kan suwe-suwe dilepeh, ngger suwi-suwi ra doyan kan. Mosok ora duan suwe ra dilepeh-lepeh kan ya ndekne kan ya lara dhewe. Mulane ki kudu yakin nek ra doyan pahit suwe-suwe kan dilepeh. Lah mulane cara kula yakin nek wong mukmin mlebu neraka entah kapan pun wajib dilepeh. Perkarane ora doyan. Piye dawuh Nabi kudu iman wa innan nar lam takul atar sujud. Sebagian riwayat lebih ekstrim wa inna wa ta'ala harrama 'alan nari an takula atar sujud. Allah mengharamkan neraka mangan badan atau jisim atau hati sing nate sujud. Lan kula suwun nak sujud itu sing tenanan wis. Kok dinikmati sujud. Nikmat terbaik Anda adalah sujud. Mun anjenan ngandel kula, anggere sujud nggih kudu yakin waktari. Wes aku fase kelah. Kowe ora usah ngaku fasik, aku wis ero. Kadang santriku ya bebo tawaduk tapi ujug. Wong fasike terkenal nek arep iki iku yai kula nundang fasik. Wis ero. Iku justru iku kowe sok suci. Sawangane fasik matur kiai, sawangane tawaduk mbahmu fasik wis terkenal kok diaturno. Kaya wong liya roe ngenteni mbok kandhani. Kondoan kesane wong liya tahu terus setelah kamu bilangin, wong fasik wis masyhur. Ada di maklumatno. Paham nggih? Ya ini padha wae ra usah ngandani padha wae nang ngono biasa wae. Piye-piye ukuran ning gone Quran iso mben iki, ukurane tes-tesan ning ora-ora mahsyar mung sitok. Wa yut'auna ila sujudi fala yastati'un khasyatan absaruhum tarhaquhum. Jadi sampeyan ning ora-ora mahsyar ono tes-tesan. Ruhin sujud. Iku nak zaman ning donya ruhin sujud tidak ikhlas. Pas sujud ku dekne koyo blabak. Terus kejengkak. Berarti neraka. Tapi nak dekne ning donya tahu sujud ikhlas pokoke tahu sujud ikhlas. Niku mboten kejengkat, nggih saged sujud. Mun nangger dites sujud kok dekne yastatiun swarga. Tapi dites sujud kok ora yastatiun neraka. Tes-tesane iku fala yastati. Jadi dites sujud dekne gak mampu. Mane latihan mulai saiki. Latihan napa? Peragaan napa? Sujud tapi ora masalah peragaan terus ana pengencangan. Wong saiki salat itu koyo yoga. Fungsi sujud dari perada mbok kono lah wong ngalir rodara terus. Aku ya sumpek. Ape engkar iku aku yakin salat itu gaweane pangeran mesti hikmah yo tinggi termasuk hikmah kesehatan. Ape percaya kok fungsine salat kok senam yoga. Lha kok agar takoki Gus tentang fungsi salat sing diomongno pengarang iki penulis iki jare ngeten mari pembuluh darah ngeten nak ngene mari ngene. Cara jenengan setuju to ora? Aku wong alim ora biasa plang-plang kaya ngene. Nak kowe ora percaya, berarti kowe ora yakin nak barang diperintahno Allah mengandung hikmah duniawi dan dari segi itu kita percaya. Tapi kowe nak percaya akan salat itu fungsinya kaya senam yoga, yaiku fungsinya kowe rido salat mau fungsinya kaya senam yoga, iki peregangan iki opo-opo. Aku yo bingung naro. Pasti peragan. Nggih wonten ana seminar ya bayar. Lho kula nate teko, wong kula nu peneliti teko. Wah, semua alim diomongi ini bingung kabeh. Tapi kalau setujune ben wong ora nak sing digawe pangeran ono hikmahe. Tapi kena iman goblok kowe salat kok fungsine koyo ya koyo yoga kan koyo. Kita tahu senam yoga, Mas. Kowe kuno ora. Olahragane dekne masakno bojone ora inalillah wa inna ilaihi raji'un. Dadi yakin ya. Mulane kadang-kadang itu ya anut Sayyidina Ali. Mesti kadang-kadang iku ora kok nak ilmu zahire oleh anut setiap saat. Kadang ilmu hakikate ya kadang-kadang anut. Nah ilmu zahire ya anut setiap saat boten napa-napa. Nah cara ilmu hakikate Sayyidina Ali nate ngendikan lauku sifal khata mastatu yaqinan itu masyhur. Ngendikan makanya semua tarekah itu sanate ning Sayyidina Ali. Iku Sayyidina Ali ning Hasan Basri ning Habib Al-Ajami terus sampai kita. Dia itu masyhur ngendikan andai kan nanti di akhirat pun saya tidak tambah iman juga gak tambah yakin. Lauku sifal khota'u mastatu yakinan. Setelah nanti alam semestinya dibuka di akhirat, saya pun imannya tidak akan tambah. Tetap iman saya stabil. Kenapa kok tidak tambah? Karena logikanya Sayyidina Ali fa innar rabba wahid wa dunya biyadillah wal akhirah biyadillah. Ar-rabbu wahid. So ben trenene akhirat padha. An-nar makhluqah wal jannah ya makhluqah. Wa siwa Allah makhluk mudabbar musakhkhar. Trennya sama. Ketika kita di dunia, Allah khalik, kita makhluk. Allah musakhir yang ngatur kita musakhir. Setelah di surga pun, setelah di neraka pun, Allah
Musakhir yang ngatur, neraka musakhor, surga musakhir. Mulane kula nu darane Mu'tazilah jan goblok tenan. Cara Mu'tazilah syafaat iku gak mungkin. Wong nak wis ngamal mati ku finish. Mergo nak wis ning akhirat ku finish. Dadi ra iso wong lebokno ruhin ning swarga, wis kadung mlebu neraka ora iso metu. Cara Mu'tazilah nek mlebu neraka ora iso metu. Alasane secara konstitusi wong ku nak wis mati amale entek. Lho iku bener nak amal yo entek blok-blok wis mati ora iso amal. Nek wis mati salat wong cah cilik mlayu. Wis mati kok sedekah cah cilik mlayu dianggap gerduwo. Tapi yang mereka lupa rahmati Allah ora iso entek, blok-blok rahmati Allah ora iso entek. Amal kita entek wis mati kok ora usah mati setruk kowe wis ora iso ngamal. Mulane ngaji mbek ulama ben ngerti. Ayo sapa sing muridku ayo karo Mu'tazilah tak neraka. Lu nak ngamal entek karuan mati kok kon iso amal. Lu cah cilik ya roh, tapi nak rahmate Allah la tangqatiu, ora bakal entek. Lah saiki Allah ning akhirat ujek pangeran ta ora? Ayo jawab. Apa nak Allah pangeran Allah ning akhirat terus berhenti sifat qadirnya. Berhenti sifat rahmatnya. Wani ki darani ngono, kafir. Mulane bener Sayyidina Ali fa innar rabbad dunya Allah wa rabbal akhirah Allah ar-rabbu wahid. Lah kok ning akhirat tambah imanem tambah coba ning akhirat imanem kok. Kowe sok ben nek ning akhirat darane Allah kok Rabbun kan? Darane swarga. Makhluk. Bedane apa zaman ning donya? Sami, malah Sayyidina Ali kan lauki sifal ghata mastatu yaqinan. Mbok sok ben ning akhirat lah imanku ora tambah. Maksudnya kan standarnya masih sama, pakemnya sama. Lama ane wong kok ora yakin syafaat itu saking gobloke wong susahnya apa sih? Iya kita amal kita selesai wong wis ora iso ngamal. Tapi rahmatuhu la tangqadi wala tafna wala kada wa kada. Rahmati Allah tetap abadal abad. Enggak bisa selesai. Mulane kowe kudu yakin neraka Allah kok aja selawase, mau diterusno tenan mbek pangeran. Kowe yakin nak rahmati Allah bisa mengalahkan neraka. Mulane masyhur ana ulama, kiai lah ora ulama ya ahli ibadah. Nah, ulama ra salah. Ahli ibadah dene khusyuk ra tau maksiat. Mlebu swarga takoki pangeran. Cung kowe mlebu swarga krana apa? Nggih krana ngamal kula Gusti ra tau maksiat, ra tau gang taat. Kowe taat pirang tahun? 80 tahun Gusti. Ya wis kene swarga 80 tahun. Protes dene. Katanya swarga selawase Gusti. Ya jaremu krana ngamal. Nah krana ngamal 80 tahun di swargane 80 tahun. Sing selawase iku rahmatku. Nak ngamalem terbatas. Nuwangis. Nggih pun Gusti, sakniki kula yakin Gusti swarga ngrahmati jenengan jare pengen. Aku wis kecewa neraka kowe. Aku wis kecewa neraka kowe. Piye gitu. Coba kita pakai akal. Kalau surga itu karena amal kita. Kita ngamal berapa tahun? Paling 80 tahun kan. 80 tahun aja dikurangi ruhin masa puber pacaran terus di sini misalnya. Terus tua-tua khusus kadung utangnya akeh. Ora kan mas bulet. Coba ayo cilik ra apa-apa kan ya. Puber pacaran gitu. Terus omah-omah nerantara bojo anak. Wis dosa tok iki. Pas tuwa khusuk utange kadung akeh. Nyaur sak kangilan. Wong utange bojo ya utange anak. Pas sampai tenanan ibadah, pas awak wis nyeri, wis linu. Misalnya kowe zaman nom mesti iso sujud ku metek tenan. Wis tuwa ape metek kowe ra iso. Artinya 80 tahun itu dikurangi bercak-bercak. Pokoknya kena berang tahun kan, kayak ngamal kira-kira setopo pangeran. Ono 2 tahun. Ngono kok ape mbok mlebu swarga iku modal apa coba? Mbok ya wong mikir. Lah saiki mahasiswa rata-rata do seneng pendapat Mu'tazilah. Jare alasane cerdas, logis, masuk akal. Ya masuk akal cara kowe, tapi ra cara ulama. Kulo sering dibantah, kulo wis kiai sering dibantah. Kan enggak lucu, Gus. Orang sudah mati kok dapat amal. Dia kan sudah enggak bisa amal. Kalau enggak bisa ngamal ya terputus amalnya. Sing ra roh ngono iku sapa lek jog, aku ya ora. Tapi masalah rahmat Allah ora iso terputus. Saiki ngene, kowe nek entuk dhuwit syaratnya apa? Kudu kerja. Saiki misale kowe entuk dhuwit mesti kerja, ora iso kuliah. Kowe ora kuliah ono sing ngekeki wong tuwa, kadang dikeki kanca, dikeki mbahmu. Dhuwit sing kok hasil kerja mbek dikeki wong akeh ndi? Ora dikeki wong. Lha agak kok kerjamu. Ya ta. Lha nggih misale kula di rezeki kok gajiku mati. Berhubung rahmat Allah jembar ya. Ya urip ae nganti saiki.
Kok sampean utange akeh kasus akeh kok urip. Prestasimu mbek rahmate Allah akeh iki. Wabe wong itu sepakat di bojo sing mapan aja di bojo ra jelas. Wes kok edae ngono, tapi nyatane di bojo kowe ya ora do rafa. Mergo rahmate Allah jembar. Padahal konvensi mereka keputusane di bojo sing makmur, sing gajine tetap, sing apik. Ku hasil konferensi mereka. Tapi nyatane kowe do ora dirafa kan ambek bojo. Mergo rahmate Allah. Mau kula sering. Wah, guys, kula duwe santri di keadaan wali murid ya kadang ya udah kurang ajar. Gus anak kula niku jenengan bilane bojoku sing jelas. Sampe ra jelas kok boleh mantu jelas. Oleh kurang ajar dekne dhewe ra jelas kok yo mantu apa. Lah yo tak apa jenengan urip jelas modho ra jelas yo. Biasa mawon sing mesti jelas rahmate pangeran. Liyane iku mboten. Lah Kanjeng Nabi es nabi nak ngendikan ngoten gitu. Tapi aja diblinter kaya kasusé Pak Quraisy siap wingi. Nabi jannate ngendikan, "Cung layat khula ahadukum al jannata bi amalikum." Kowe ora bakal mlebu swarga ngandalo amal. Sahabat yo lek takok yo. Wala anta ya Rasulullah, meskipun jenengan pun demikian aturannya. Iya wala anakku pun demikian. Terus Nabi nerus dawuh illa ayyata ghammadan ya wa bi rahmati. Kecuali saya dilingkupi rahmat sak Kanjeng Nabi sing jelas amale apik maksum sangka dosa wae mlebune swarga mergo rahmate Allah. Kok kowe bercak-bercak koyo puber tau tang ra nyaur tau opo ae tau. Duit masjid kadang tinggo. Lah kok ora tinggo piye misale rogen diundang pengajian masjid. Urunan narik wong kampung sungkah, ka masjid tak wis kekno bisaroe. 500.000 dijupukno kas. Kok kowe yakin halal lu piye? Wong ngamale niate dikene masjid, jebule dikene kowe mergo mubal. Balik. Kulo wis sering takoki pengurus masjid. Gus teng masjid wonten kas 5 juta. Nak pengajian tak kekno balik asal ta ora? Tak jawab ansal mari fitnah, tak jawab ra oleh iku malah kok nari tangga-tangga. Wis ngene wae. Kekno wae tapi ora usah yakin halal ta haram. Engko nak ketemu pangeran aku tak jawab iki ngono. Perkarane ngadepi pangeran luwih gampang. Allah piye-piye Rahman Rahim ngadepi ku luwih gampang. Ngadepi ahli fikih repot aku iki. Lho iya kan cara ahli fikih kan amal ning masjid yo unsur rifa atau insarafa lil masjid. Misale amal wong nyumbang ning kas masjid iku kudu surifalil masjid. Dadi nak dhuwit kas masjid dienggo balik ra oleh, wong balik ku gak masjid. Paham ya? Tapi ana ulama sing rodok modern, masjid wa masolihi, termasuk yang terkait kemaslahatan masjid. Maka boleh dipakai gaji muadzin, gaji imam, gaji mubal. Tapi iki rodok sekuler, ulama sing rodok-rodok ngene iki rodok sekuler. Tapi masalahnya kita ngerti nak ganggu kas masjid itu terus door to door geruang parani 10.000, 20.000. Kan malah ra karo-karuan. Mulane tak omong wis ngene ae fatwaku. Lakoni wae, tapi aja bakas halal, bakas haram. Gua nak ketemu pangeran aku sing tanggung jawab. Ya jenenge kok kedel. Aku mbek pangeran piye-piye pangeran luwe apik di bangku kowe dadi aku luwe. Iku masyhur Sufyan Ats-Tsauri ku APK Bunda tuh gak guyonan ngono. Muga sing ngisap aku gak bapakku. Arga Sufyan Ats-Tsauri gurune Imam Syafi'i. Ane negone Ikhya iku ora madzhabul arba'ah tapi madzhabul khamsah. Ikhya itu merilis madzhab setelah madzhab 4 itu al-khamis madzhab Sufyan apa? Ats-Tsauri. Tapi ila annahu indarusa, tapi ini sudah habis karena enggak mudawwan, enggak di buku. Karena dia itu kenapa kamu enggak suka hisab ke bapak kamu? Bapakku aku salah aku jangan. Nah, pangeran ku apian. Aku mulai cilik sering salah itu dikei mangan. Ya bapakku kadang aku salah itu ora dikei mangan. Nah, ternyata Sufyan Ats-Tsauri termasuk orang yang meriwayatkan hadis. Suatu saat ada orang Arabi itu tanya sama Nabi, "Ya Rasulullah, apakah setiap kita ini dihisab?" Iya, kata Nabi, setiap kita dihisab. Terus, hal hasaba huwa binafsih am malaikati. Lalu ketika Allah menghisab itu dia sendiri. Allah sendiri apa nyuruh malaikatnya? Jadi kurang ajar orang Arabi terbi. Ketika saya dihisab, yang hisab Allah sendiri atau menyuruh? Nabi jawab, "La binafsi." Allah menghisab dengan dirinya sendiri. Wah, Arabi guyu-guyu ngakak. Wah, baguslah kalau gitu. Guyu ngakak baguslah kalau gitu. Karena Allah itu karim. Allah itu karim. Karim itu zat yang terhormat, yang bagus.
Wong nak mulya iku musuh wong dhaif, iku disepuro. Kan ya ora lucu wong kuat kok musuh wong dhaif ngono ae. Wis bagus lah itu ketika mana bagus. Tapi apa kata Nabi Muji? Kowe nak kepen roh wong sing seneng swarga ya iku. Dadi dene iku. Baguslah kalau Allah sendiri yang bisa. Fa innal karim idzaru azallatan yafuan. Karena wong sing lomo sing apian nak ora kesalahan iku anane kepengin nyepu. Kok Allah iku karim, ciri utama karim nggih gampang. Sempurna. Hisab bi nafsihi. Cocok. Lah kula ya ngono. Kula kok ketemu wong fikih, perkara dhuwit nggo salam templek mbek balik kok geger sopasul masak. Tapi nak ketemu pangeran kan aku sugih, dhuwit sakmono. Ben. Jadi ngadepi pangeran luwih gampang, yakin. Ora kok krana kita nyepelekno gak saking husnudzon kita, jen apa kan luwih gampang. Ayo aku yakin, wong ning kene tak sepuro aku, sepuro pangeran gak gampang sepuro pangeran. Karena memang Allah itu menciptakan kita ini berhubungan dengan Dia itu mudah. Yo gampang betul, memang nyatanya gampang. Wis adinu yusrun betul. Mana orang Arabi takok, ya Rasulullah, hal yadhakur rabbu. Apa Tuhan itu ya pernah tertawa? Naam jare Kanjeng Nabi. Terus jawab wong Arabi begitu, lan na'dima min rabbin yadhaku khairan. Kita ini pasti tidak kurang kebaikan. Enggak kurang-kurangnya kita mendapat kebaikan selagi Tuhan masih mau senyum. Itu biasa dalam hadis-hadis sahih. Terus sekarang menjadi perbedaan antara kita dan Wahabi dan Salafi, itu ditakwil apa ndak? Napa ditakwil apa ndak? Kalau kita mentakwil, maknanya Allah senyum, Allah tertawa, Allah ridho. Karena kita enggak boleh membayangkan Allah kayak makhluk. Semacam-macam. Nah, tapi nak cara tiang-tiang Ibnu Taimiyah dan kelompoknya enggak usah ditakwil. Insya Allah guyu ben guyu. Cuma ya guyune ra kaya kita. Allah di tangan ya ben di tangan, tangane ra kaya kita. Jadi cara mazhab Salafi ra enggak usah ditakwil tapi tetap tanzih adisibi tetap Allah itu mukhalafatul lil hawadits. Karena kalau ditakwil keselen nakwil. Ayo jajal kiai sing ngene sing biasa mulang tafsir Jalalain. Ayo saiki maknani. Wa ma qadaru haqqa qadri wal ardu jami'an qabdatuhu yaumal qiyamati was samawati matwiyatum biyamini. Ayo saya maknani to. Wal ardu te bumi ku qabdatuhu dalam genggaman Tuhan. Ayo genggaman nganggo tangan nganggo sikil. Terus was samawati te pira-pira langit matwiyatun dilempit biyamini ayo. Apa biyamini kira mana nih? Tangan-tangan dari Mustafa, oh, Wahabi berarti. Wahabi baru berarti. Ya apa-apa. Kena mana nih? Lu banyak di Quran ada lagi misalnya Nabi Musa didhawuhi pangeran wa alqaitu alaika mahabbatan minni wa litusna'a ala aini. Musa kowe tak gawe mergo aku seneng kowe. Wa litusna'a lan supaya digawe sira ala aini ben nyenengno mripatku. Saku gawe kowe tak go delok-delok ben aku iku seneng. Kan rawan tasbih, rawan apa? Seakan-akan Allah itu sama dengan mulane kula niku niki fatwa kula terbuka. Kula nu sering cerita tentang santri-santri kula teng sarang. Sebelum ngaji Quran itu anak harus dibekali akidatul awam. Karena lafaz Quran dan hadis itu banyak yang tasbih. Makanya ketika Ibnu Umar, cacile ora oleh belajar Quran sih. Quran maknane lho nggih, nek Quran maca mboten napa-napa. Quran maknane lho nggih. Cara mazhab Ibnu Umar dan para sahabat. Cacile kok oleh diulang maknane Quran sih. Kon ngaji ahwalal ulama dulu. Karena lewat ngaji ahwalal ulama, lafaz tasbih yang di Quran enggak punya akibat fatal karena sudah ngaji ahwalal ulama. Misalnya begini, kita mulai kecil diajari Allah itu mukhalafatul lil hawadits, bahwa Allah itu beda dengan makhluk. Kemudian setelah kita tua ngaji Quran, ternyata ning Quran ana ayat ya duwahi fauqa aidihim. Paham ya? Misalnya was-sama abanainaha bi aidin. Nah, napa maknane was-sama aling langit banaina bangun ingsun ha ing sama bi aidin. Ayo maknane aidin napa? Tangan. Tapi setelah kita ngaji secara benar ngaji akidatul awam, mbok maknani tangan lah maknane orang ngarah tangan fisik. Karena dalam bahasa seluruh dunia sama seperti itu. Misalnya dulu ketika Pak Karno atau Pak SBY atau Pak Jokowi jadi presiden, kita juga mengistilahkan, wah kaki tangannya ada di mana-mana. Oh itu tangan kanan Pak Jokowi.
Misalnya Mustafa itu tangan kanan Gus Bak meskipun gak ngarah lho, iki mau contoh tok. Mosok Mustafa sing jenggoten tanganku kan ya ora. Tapi orang secara lisan mengistilahkan Mustafa itu tangan kanannya Gus Bak. Mungkin tangan kirine. Kan yo maksudnya yo ora kok terus tangan kan yo ora. Maknane orang yang sering disuruh. Paham nggih? Kita juga ya sama seperti intelijen yang disebut mata-mata negara. Masa negara itu punya mata? Lha ngono kok geger. Mulane cara Imam Ghazali sing mungkiri takwil wong sing ra roh luwat, jare Imam Ghazali. Kudu ngaji meneh. Jare Imam Ghazali, wong sing mungkiri takwil ora tau ngaji. Ngono kok geger. Tapi orang-orang banyak juga yang anti takwil. Perkarane kuwatir ngrekayasa Quran. Anda kok aneh. Semua bahasa itu pasti ada majas, enggak mungkin bahasa enggak ada majas. Misalnya Ruhin utang duit Mustafa mesti Kang nyambut artane. Ora oleh muni utang kan jorok banget muni utang. Nek muni nyambut kan nyambut tok lho jogo cekal-cekal tok nyambut. Oh. Lah kabeh wong misale kula nyileh Ruhin, Hen nyileh HP-ne Hen tak gone SMS Mustafa. Nyileh apa jaluk? Lu cangkem elek. Misale nyileh sepeda motor terus kowe ape ngene, model sok zuhud. Hen nyambut sepeda motore nyuwun bensine. Mergo nyileh iku tarife mak abaqail aini, kahanane tetep. Nak kalong jenenge ja. Mosok ape ngene, Hen aku nyileh sepeda motore njaluk. Lah ya zuhud kok goblok nganti ngono. Kadang-kadang mulane jare Sayyidina Ali ngono. Inna minal waroi suhton. Kadang sebab waroi kuwi malah digenteni pangeran. Jadi kadang-kadang kowe maksa waroi malah digedingi pangeran. Yo critane ana sahabat nemu kurma sitok ning ratan. Sitok siji. Gak wani mangan, kuwatire sing duwe gak ikhlas. Mbek Sayyidina Ali dijupuk. Pangan. Kena rabuk iki waroi sing nak kowe ra nglakoni malah digedingi pangeran. Mergo logikane gampang ya Fuad, ini penting ya tiang-tiang sing biasa waroi. Logikane ngene, misale kurma iku ceblok. Wae Ruhin to wae Mustafa. Wae wong paling medhit sak donya. Wis bayangno wae wong paling medhit sak donya. Wis mesti kurma sitok ceblok ning Wonokrama. Sing duwe iku wong Jakarta. Kan gak mungkin wong Jakarta baleni meneh ning Wonokrama mbok jupuk. Utawa sing duwe wong Giwangan. Bensin baleni kurma duwe kurma ku wis gak sumpah. Kita kudu husnudzon. Nah, pemilih iku wis murid iku wis gak peduli. Itu satu. Nomor 2 jaga adab. Nak wae wong mukmin ben kowe tau mangan rezeki saka wong. Ane kadang wong alim kudu tahu njaluk. Senajan to ojo sering. Guling-gilingan ngilangi sombong. Mulane Nabi yo nate njaluk sahabat. Padahal Nabi ku melarang wong njaluk. Mergo kadang ra njaluk blas iku motive ora waroi tapi sombong. Moh buta wong li. Urip bukan yo angel tenan, kowe di nafsu. Tapi nek kowe njaluk terus dadine toma. Ora njaluk blas dadine sombong. Akhire kira ditaaluk mbek wong liya. Mergo ora tau njaluk, ora tau utang jasa, akhire ngrasa ora ditaaluk mbek wong. Mulane Nabi yo biasa njaluk sahabat. Tapi yo tetep ngelarang njaluk. Yaitu duduk perkara nek nak njaluk iku didik, saling tanggung jawab. Nek ora njaluk niate ngilangi toma. Itu semua sahabat ya seperti itu. Semua ulama kita darani jog jogeman njaluk murahan. Tapi kita juga punya tradisi ulama, jog wae bangun pondok, nek wong tuamu gelem nyumbang ya ben nyumbang. Semuanya jadi tradisi njaluk. Tapi duduk perkaranya beda dan dalam konteks yang beda. Nah, jangan-jangan kira mangan kurma mau krana waroi tapi sombong. Aku mau mangan wae wong sing kemungkinan gak rido. Lho ki nyangka wong mukmin ra rido ku cek suudoni, rumang samu donya sing lumo kowe tok. Iku nak berarti ke darani wong mukmin sak donya medhit kabeh sampai kurmane ceblok dipangan gak? Lha saiki bayangno mukmin medhit itu dosa ta salah? Paham nggih? Paham nggih maksud? Lha cek elek waroki wae kok suudon wong sak donya. Dadi wong kudu mikir. Nah, kecuali dhuwit sak miliar. Aku kudu diumumno sak RT. Wong Nabi kok ngumumno nak mutamawal. Mutamawal sesuatu yang bisa jadi mal itu harus diumumkan. Tapi nak muhaqqarat iku oleh dipangan. Kabeh ulama nek fikih nak muhaqqarat yang sepele yang kira-kira yang punya lupa itu boleh dimakan. Ya misalnya koyo tekik lek separo ceblok terus kowe biasa melarat. Nah aku biasanya yakmine cek tak rokok iki tekik kok cek separo. Iki
Iku berarti sing duwe rawan golek. Ora usah ngono. Usah ngerokok wae. Suane-ane. Mulane masyhur ketika ana sidina inna minal wara'i lasuhton. Ana wara'i sing malah digedhingi pangeran. Mergo berleb. Mulane kadang gasab iku ya penting. Perkarane nak kowe yakin ridane kanca. Kadang-kadang pondok sing ra gasab mergo suudzon. Yo nak sandale tak go rido, nak gak rido. Lah bayangno kancamu ra rido mok perkara sandal. Nah, engko ya ana hukum adat kecuali sandal karfil mbok andalan dak kok kotak kok mbok jupuk. Lah iku. Tapi nak sandal jepit ning dalan-dalan kok dienggo ra rido buang kune. Uang kan mesti diukuran dhewe-dhewe kan ana ma'ruf sesuatu yang kenal. Mulane nggone fikih ana bab mu'athah. Mu'athah ku ulima ridho. Dadi nak jual beli, iku misale gen HP iki tak tuku 1 juta. Oke, Gus. Terus jual beli nganggo Tapi nak gedang goreng utawa keripik, aku marung ning nggone ruhin. Ya ora oleh meneh. Hen iki gedang piro? Hen, 2000 Gus, kula tumbas. Nah, bareng ape mangan keripik. Lah keripik piro, Hen? 1000 Gus, bayarne. Terus ruhin kecangkeman. Lu mestine nak cara fikih yo ngono. Lah nek marung mangan gedang goreng atas nama apa ke jajal? Jual beli ora mbok bayar. Nyolong ning ngarepe wonge. Padahal etikane nyolong kan gak ning ngarepe kan. Yo. Ayo mbok lebokno kaidah jual beli ora ngakak. Nyolong melanggar aturan nyolong wong di depannya. Ayo apa oke? Njaluk jelas wonge niate adol. Satu-satunya sah dianggap bek mu'athah. Mu'athah itu ulung-ulungan tanpa sekhon. Tapi sudah diketahui bahwa itu jual beli. Mulane jari Fathul Mu'in wa qala ba'duhum bi sihhatil mu'athah wa yajri dzalika fi sairil uqud. Semua akad juga sah mu'athah. Yo karek ngukur awakmu, misale ki lagi rukun mbek ruhin, gasap sandale kudu wani, tapi nek lagi nenengan wah ojo kan iso diukur. Misalnya aku nganggo sandale ruhin Mustofa, wis pede ae kan gak ono critane murid digo gurune gak gitu. Wis ngono. Dadi wong kan ya biasa, masyhur itu kan. Nabi itu pernah satu hari itu ingin dahar. Di rumah itu ada bubur yang miliknya Barirah. Nabi itu kan menceritakan dalam 2, yang lanang Anas, yang putri Barirah. Mulane nggih biasa mawon ora usah sok suci. Nabi pun diceritakan dalam putri Barirah, sing lanang Anas. Ketika Nabi mau dahar diingatkan sama Sayyidah Aisyah, innaha li Barirah wa hiya laha shadaqah. Ini untuk Barirah dan orang Ansor kemarin memberi dia atas nama sedekah karena Barirah itu cah dalem terus kadang Ansor sakake cah daleme Nabi dikasih. Ya samalah seperti saya misalnya kadang-kadang menghormati cah dalemnya Mbah Mun karena singit mai guru saya. Saya mulai dulu di pondok itu sering hormat sama anak dalem sampai sekarang karena dulu yang kangelan derekno yai yang ngajar saya bahkan tak privat. Sekarang jadi kiai di mana-mana itu sebagian cah dalem itu dulu tak privat tiap jam 12 malam karena kalau pagi ngurusi tamu. Tamunya beliau kan banyak, enggak sempat ngaji. Itu tak ulang saya. Jadi saya sahabat ya gitu, kalau sama cah dalem udah sering ngasih. Tapi apa jawabannya Nabi? Dialah sedekah walana hadiah. Serapopo tak pangan. Pikirane sahabat nang ngekeki Barirah mesti sedekah. Mosok ngekeki aku niate sedekah. Padahal Nabi halal haram makan sedekah. Nabi hanya halal makan hadiah. Tapi kata Nabi enak saja. Dialah sedekah walana hadiah. Ketika sahabat perasaan memberikan Barirah tentu niatnya sedekah. Tapi kalau saja tahu yang makan saya atau yang dikasih saya tentu mereka membahasakan hadiah. Ya itu tadi ulima ridho ya gak apa-apa. Barirah ya pasti ridho, yang memberi juga pasti ridho. Kalau ndak jadi wiki. Yo kan yo misalnya ruhin yo gedeng tenan, misalnya ruhin yo gawe teh aku, bariku ruhin ning jeding. Sebab apa nang jeding suwi ra tak ube-ube kan yo malah lucu. Wes ube ora rasa pamit duwe teh ora ube. Ora iso terus wiki ngenteni isine sing duwe. Iki goblok yo nemen-nemen. Nah kecuali dhuwit 10.000 dhuwit andalan ora oleh bojo. Duit hidup dan mati. Apa kan? Duit hidup dan ora oleh bojo tanpa pamit. Bungsu sing sepele-sepele. Nah mu'athah itu yajri fi sairil uqud. Berjalan di semua napa? Akad. Misalnya kene Pak bis. Ayo saiki sing waroki sing zuhud tak tantang nak iso nglakoni. Misalnya kula kan bolak-balik Bali liwat Jombor badhe teng Semarang. Bayarnya kadang istok Magelang. Apa meneh nek bis gak patas, bayarno sira patas. Ke numpak kok Giwangan. Kulo sering ngiriyen numpak ke Giwangan. Kok Giwangan bene Semarang. Kadang ditarik iku semeh tok secang. Terus kowe numpak kok Yogya secang iku gasap apa nyileh apa piye jajal aku takon.
Diarani nyewa orang bayar, ayo. Diarani nyilai kowe ora bayar wonge ngamuk, ayo. Nunut. Kok kira-kira wonge yo ngamuk. Lah iku sanggepe ijarah mu'ato, napa ijarah? Dadi ana bek mu'ato ijarah. Artine wis maksude agar numpak yo ape ubal. Kowe yo wis siap-siap bayar. Wong lah kondektur yo ngerti. Nah wong iki engko bayar. Jajal misale kowe min awalil amri kodo. Wah, bedete Semarang tapi ora bayar. Bisa bam. Wis diawo bisa apa? Bam. Moyo wong ora usah sok warok isok zuhud. Kulo sering ketemu warok iku kulo mboten nate. Mboten sesuai akad syariah, imanem sepiro. Lah ke mertamu ning nggonku kok lugu aku ngekek lugu ke salam tok. Terus ke mau wis mbet kok mau muni monggo. Iso wae aku ora rido aku. Sesuai muni, lah jenengan kiai mesti ridone. Lah masih ora kiai asal wong mukmin roh barang sepele yo rido, sing lomo ora kiai tok, asal wong waras yo lomo. Asal wong waras yo. Lah wong waras luwih akeh timbang sing ora waras. Mane wayat cerita jika fisairil uqud. Semua ulama membolehkan akad mu'athah di semua akad. Mane kayak marung itu kan enggak jual beli. Nah, cuma bolehnya ini karena boleh rukhsah. Semua syurahul fikhi mengatakan bolehnya itu boleh karena rukhsah, bukan karena izin syara. Ini penting kula aturaken. Saya ulang lagi. Bolehnya itu karena rukhsah. Rukhsah itu kemurahan, bukan karena aturan syara. Maka ada resiko hubnin fahish, ada kerugian besar. Misalnya wong merantau ning Bali, ning Malioboro, ning Jakarta. Kadang-kadang pedagang sing nakal ya oknum, tapi alhamdulillah kata. Nggih. Nyongkone bakso, biasane bakso ning desa paling enak, wis wareg iku muntek 20.000. Bareng Malioboro dikentel 40.000. Lah iku resikone mu'athah. Kadang kena kentelan. Paham ya? Mulane oleh iku perkara rusak. Lah mulane nek koyo ngono iku kowe kudu akat-akatan, Pak. Bakso sak mangkok pinten? 20. Oke, jadi ngono. Tapi misalnya ning tanggamu sing jelas gak mungkin ngentel kok terus amen tokak takok kan darani kecangkeman. Mbok yo wong mikir ngono kok ora ero ngono. Paham ya? Kula nate tasarang dolan teng kula nate ngontrak teng Kauman. Jajan iku mulai, dene sangu 50.000 rumah santu ku bakso 70.000 walhasil jajan umpapan tak 70.000 moron kos-kosan bagus untuk harta. Piro 20.000 gara-gara bakso bayar iku. Umur kok dene PD wong sane 50.000 sebuah ki. Jebule jajan umpapan tak 70.000. Wah, repot. Dadi eling-eling nggih. Bolehnya mu'athah itu rukhsah, bukan boleh karena itu aturan syara. Makanya resikonya ada hubnin fahis, kerugian yang buruk. Gini to, misalnya kalau Mustafa nggak sab sandari Ruhin, nyongkone cek akrab, jubli cek wis gede, wah sem, kan salah duga. Kayak gue lebih bojomu, pas rukun kan wakku ya wakku mas wakmu, baru jubli gue jubuk duwe bojomu, pas rukun, kayak bangun, wah salah duga jubli. Kan ya lucu, bojo men pamit terus kan yo lucu. Paham itu hebatnya syara. Hebatnya syara itu ada aturan ya. Jual beli itu usahakan pakai sehor. Tapi kalau sudah mu'athah ya enggak apa-apa. Mana disebut la taqulu amwalakum bainakum bil batil. Terusane di illa antakuna tijaratan antara minkum. Kecuali jual beli yang saling ridho kaya ning warung ya gak usah akad rapopo. Asal terbukti saling ridho tadi. Misalnya gedang goreng mbok pangan kue. Baeke mesti ridho wong jelas ape mbok bayar. Nah, mustarine yo mesti rido nak kowe oleh ngedol bisa manil misli umume 2000. Nah, mulai masalah kan baek naripe fauqa samanil misli biasane 2000 berhubung wong monco dikentel 5000. Utawa baeke sing kecewa, misale ada rugen gak duwe dhuwit. Nyongkone ibu-ibu sing jaga warung, wong tuku kan kenceng, mangan gedang goreng 5. Es teh jebule muni, "Bu, utang." Iku yo kasus. Mergo wong adol entuk dhuwit, jebule tak akeh muni utang. Lah iku kasus kan. Nah utang kudu jawab di depan perkarane. Paham ya? Dadi iso bae ngrugekno mustari, iso wae mustari ngrugekno bae. Mulane muen nyontokno kaman istara muajjalan tapi dengan gaya halal iku haram. Dadi misale ke marung
Kok kira-kira utang kok gaya wong bayar kenceng. Maksudnya akhlaknya sing apik ngono. Wong apik utang kok ningkrang. Pak, ngombe. Mangan, Pak, iwaif ayam. Wah. Jebule terakhir. Wah. Nah utang sing sopan, ngapunten Pak kula lesu. Terus mangane tempe, banyu putih. Lah ngono kan gremenge rapati. Tadi saya mau seperti orang bergaya bertransaksi halan, padahal nanti muat itu tidak boleh. Mana nak utang sing sopan kan yo, jadi sopan di depan loh. Tapi nak halan yo, melete lalas. Mau melete arang-arang kayak ora oleh. Kalau nanti ngandani tiang api-api dibantah. Jadi uang ora usah mlete ngene. Jenengan ora mlete mulya, awak dhewe ora mlete ra mulya. Mulane kula kadang wong awam cek cerdas, kula bolak-balik kalah mbek wong awam. Kula nu ditonggo, temperamental. Nak tukaran mbek tiang betul bendo. Niku nyata. Wong-wong resah, kula kan ngandani tak kandhani, mbek kula hormat. Kan nak tukaran rasa go bendo. Ngono ku mari wong wedi. Jadi jawabe jenengan kiai Gus wong alim rasa go bendo wong wedi. Awak wong. Dari awak wong awak nek gak go bendo wong ra wedi. Waduh. Tangan-tangan kok masuk akal. Coba orang wis awam supaya musuhnya takut apalagi kalau enggak. Cari alasan jenengan wong alim Gus rasa go bendo wong wis wedi. Lah kula. Aku bingung. Terus akhirnya terakhir, yo tapi didono aja bedo kayu-kayu to. Gedhe benda tajam ambil. Saya iki wis rubah kayu, tapi sementing tak kandhani. Kadang-kadang wong awam yo masuk akal. Kulon mergo gara-gara di pengalaman enten, ada putra ki besar, ana santri ku ning pondok iku nak diloroi wong misale turu kok keinjek nu ngamuk. Pokoknya bocahnya temperamental. Suatu saat dikandani Gus mau. Gus mau ngandani. Kowe iku dadi santri ambek wong sing sopan. Kok idek ngono kok muring-muring. Jawabe malah ngene. Jenengan Gus anggere wong wis sopan. Dadi kudu sopan mbek wong liya. Aku ora ora rasane disopan. Dadi wah kadang-kadang wong awam yo pinter juga. Mulane kula ora roken katokan cekak klambenan rokokan kalau kidul gitu. Wis bagiane ngono iku ora usah loro. Ngono iku ora pantes ora usah ngono. Kiai di kebahagiaan banyak. Wong awam bagiane rokok ngarep omah. Gak klambinan gini yo. Deloki wong liwat. Seweneng ngono wis. Hanya jangan merusak kebahagiaan orang lain. Bapak kula niku anggere injing ngoten niku teng warung. Tapi mboten marung, sering nak teng sering lampah-lampah, mboten mesti marung, mboten mesti marung. Nak wong awam wis ngopi rokokan jegrang ning warung. Wis kondo santrine bapak jenenge Ustaz Ali, santri bapak. Ali. Ngomong kok penak. Kiai isu-isu cek wiridan bariku nyemak santri-santri iku tangi turu wis ngopi rokokan. Kok penak dadi kaulane apa? Kowe ora oleh gedeng kiai ibadah arep-arep swarga lha arep arep apa. Ya ben marung. Benita itu ning donya wae muga-muga entuk rahmate pengiran. Dadi kula nu dididik bapak mulane kula nu nak ana santri mlete bulet itu tak baro. Bagi ambek alim ra alim, bagi ambek sugih ora sugih, bagi bojo ayu ora gede. Terus bagiane mbek apa ngawam-awam nak ra iso marung ngopi gosipno sak desa. Bariku mulai ngene. Ora usah komentar iki hidup ndak tertib, hidup ndak sehat. Kowe urip sehat, nanti mergo ndek tabungan iku wis ora ndek tabungan. Kowe kiai sing templek akeh iku ora ono sing salam. Mbok yo wis barno wae. Sanggepe wa rahmati wasiat kullases. Allah rahmate iso ning sapa wae. Kiai keduman mulang, keduman ngopi. Sing rogen keduman lali masalah, macam-macam wong. Kadang nyaur ra iso penting lali. Mereka nak lali iso seneng. So ben ra kena hisab wong apa? Lali. Lho lali ora kena hisab. Coba sing naga kowe tenanan. Lah kudu ora sahur lali. Asal lali tenan gak kena hisab. Tapi carane lali aja edan, lali asli maksudnya lali. Paham ya dadi kula suwun wis pokoke urip sing gampang ya, ojo bulet-bulet nemen.
Mergo sekali kowe susah, ora gawe gampang donya malah fakot asbaha sakhiton ala Allah. Dadi wong esuk tangi turu kok susah mikir donya berarti sakhiton ala Allah. Berarti ora seneng pangeran. Kowe seneng dadi wong ora seneng pangeran. Mulai sakniki kula suwun, kowe nek turu seneng ngopi ya ngopi. Nak seneng menghindari bojo, menghindari bojo. Piye-piye maslahate ngono lah. Timbang esuk-esuk tegang wis metu. Wis karena menghindari konflik itu ibadah ke. Menghindari konflik itu ibadah. Ya ana ulama sing itu jenenge hindari tanggung jawab. Mas yo ning kono tetep wae klotokan. Kadang-kadang iki fikih yo keliru. Tapi nak mire sangka bojo wae blojo kan hindari tanggung jawab, Gus. Ngindari tanggung jawab nek adekne ndek dhuwit ana sing dikekno. Wong ning tengok-tengok ning kono lah tetep gak nyelesekno. Kan tetep ora duwe duit ngono kok. Nah, artinya potensinya kan mau konflik kan. Nah, ngindari konflik iku ibadah. Lan kula seneng nek ana papa esuk-esuk ngopi seneng. Kula sering tak takoki, "Lek, nek esuk kok ngopi lho, Lek? Gak digawe bojo." Digawe Gus, tapi oleh nyukur doer. Kula seneng beda wong awak-awak. Nak ning warung gak Gus, pembeli adalah raja, sopan. Wah, aku kolah kalah wong awam. Mulane termasuk wong cerdas, tapi wong awam ora tau menang. Kok dele jujur. Dele jujur. Jenengan wong alim, wis rasa nggo bedhos dihormati lah kula. Tapi aja tiru iku gak bener. Aja tiru aja gak bener, tapi ya solusi. Supaya wibawa ya. Tapi nak benda tajam kan kriminal, kena hukum pidana. Wal makna ute maknane ngene. Man desapane wong hazina iku susah sapa man. Ala umuri dunya ngatasi pira-pira urusan dunya. Wong kok susah mikir dunya berarti faqat ghadiba. Monggo teman-teman duka. Padha karo ngamuk sapa wong ala wae ngatasi. Wong kok mikir dunya terus susah urusan dunya padha karo dekne muring-muring utawa rarido be Allah. Li anahu koron sak temne man iku lam yardo berarti rarido sapa man bi qada ilahi kelawan qadae Allah. Walam yasir lan berarti ora sabar sapa man ala balai ing atase ujiane Allah. Mulane kula suwun nah, kalau kita ndak bisa nglawan dengan papa yang nglawan dengan ngopi, nglawan dengan ketemu kanca sing mbok senengi. Butuhe iku happy, ya. Butuhe napa? Happy, lupa masalah, ya lupa napa? Masalah. Wis ngandel kula. Kula niku ulama, mun anjenengan ngandel kula. Wis sementara lah pokoke ngandel sik saiki. Lan kula seneng guyon niku ya tak ilmoni. Jane kula ngerti lah nak kakean guyon mari ati mati. Atimu wis mati, aja dipateni. Iku sebabe ra aku, sedurunge wis mati. Lah saiki malah tak urip-urip ben semangat meneh mergo rahmate Allah jembar. Malah aku dituduh jare sing mateni ngawur itu sapa. Saya enakmu dhewe. Oh, dikai solusi malah ra paham. Liana ukrono satu neman ulam jardo iku ora rido sapa man bi qada ilah lan qadae Allah. Walam yasfiran berarti ora sabar sapa wong ala balaihi ing atase balae Allah. Walam yukmin lan berarti ora iman sapa man bi qadarihi kelawan qada qadare Allah. Kabeh wis kepesten Allah. Li anak ulama krana sak temene sakabehane perkara waku akang tumiba apa mafid dunya ing dalem dunya. Kabeh sing terjadi ning dunya iku fahuwa mengko tema kabeh bi qada ilah iku kabeh kelan qadae Allah wa qadarihi lan qadare Mane dawuh pengenan apa ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabraha inna dzalika 'ala Allahi yasir likai la ta'saw 'ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Kabeh sing terjadi ning donya ning awakmu kabeh ditulis Allah ning Lauh Mahfuz. Ben sing sugih, sing alim, sing saleh ya ora bangga. Mergo saleh alime ora krana ikhtiare tapi ya wis ditulis ning Lauh Mahfud likai la tafrahu bima atak. Tapi sing marat sing ditakdir melarat uripe dikai wong, uripe bodho, ilmu wae ngenteni diwarai ben ora putus asa alama fataku. Dan pokoknya tujuane Allah li napa sebuti inna dzalika fi kitab inna dzalika 'ala Allahi yasir. Likai la tasau alama fatakum wa la tafrahu bima atakum. Dadi sing ditakdir alim, lomo, sugih, gampang sedekah ora apik kabeh. Iku ya ora ujug, mergo dekne dhewe watak ngono hakikate namung kersane Allah. Sing ditakdir bodho, kriting, ra duwe dhuwit, macam-macam ya ora usah nyesal kabeh iku ya kersane Allah. Malah gaya Allah mburono wong alim kon mulang kuwe. Gaya Kang iso nyewa wong alim privat gaya.
Iso bayar ya gaya, ora usah bayar gelem luwih gaya meneh. Malah luwih apa? Luwih gaya. Dadi cara kula iku gaya wong bodho. Mergo dikhidmati wong alim. Kabeh wong alim nak mulang jare ngitmai umate Kanjeng Nabi. Berarti ana khodim wa anta makhdum. Aku nglayani kowe sing dilayani. Tapi ya di status iyo anal alim wa anta. Ora usah diterusno. Soale ngono ae. Kena aku pengen GR, Gus Ba, itu statusnya khodim. Kabeh ulama perasaannya khodimul ilm, napa? Dadi ana khodim wa anta makhdum. Tapi ya rodok dunia terbalik mau. Khodime alim, makhdume. Lah iku sing perkara kasus sing. Sok khodime alim, makhdume sing dikhidmati. Iku ora oleh diterusno. Dadi pangeran ngoten nggih. Mulane kula suwun, ngilangi ujub iku gampang. Mun sampean ra usah anut wong sing berlebihan. Nata ati ku angel mboten. Angger kersa belajar ilmune Allah, insyaallah gampang. Yaiku ilaman atawa biqalbin salim. Carane ati selamat nggih gampang wae. Misale kula alim, misale tenan kula alim. Kula roh nek iku wis kersane Allah zaman ning Lauh Mahfuz. Ape bangga-bangga piye wong muk trimo dikei, diberi, dijadikan, dikasih. Artinya kita di depan Allah itu hanya dikasih, diberi pasen. Kowe ditakdir bodoh, iku wis kersane Allah. Semuanya baik. Cek sing bodoh, cek sing alim kudu kabeh rido. Malah dawuh pangeran likaila taksau alama fatakum sing bodoh sing dikai wong macam-macam ora putus asa ning nasibe. Sing mulya wala tafrahu bima atakum. Ora bungah sing over nganti dadekno sombong. Iku tujuane Allah ndamel napa kodok. Mulane rata-rata tiang-tiang alim sing alim alamah diuripe kaya wong awam, ora nuntut umate hormat. Lan kula asline seneng salaman Kang. Cuma nek sampean salaman kowe kula rata-rata nyucup kan terus dadi repot Kang. Mulane zaman Abdul bin Mas'ud iku nek ana santri nyucup to derekne ora seneng. Masyhur dhewe. Zillatan litabe wa fitnatan lil maqbu. Kowe kadung ino nyucup aku nek ora iso nata ati dadi ujub. Ujub ku som. Makanya kula niku ya kadang salaman kadang ora. Dari 1000 orang paling sing tepakan kasil salaman loro lah, aja akeh-akeh niku. Tapi kula tetep darani salaman itu sunat. Nggih salaman niku sunat. Tapi kowe ora usah berlebihan karena tadi bisa saja ini dzillatan ditabe wa fitnatan ditmatbu. Kowe wis kadung ino dilo, kadung ino derekno aku, jebule aku kena ujub mergo GR dide. Makanya Abdul bin Mas'ud itu nata ati nek ana santri derekno dekne ruhu kowe miri yo. Kalau sering nak tangi omah nggih ngebis pemandangan tepi jiwono nggih piyambakan nggih sering, kang pati nggih biasa piyambakan. Kulo nggih sering diderekno santri. Kadang nak mulang teng sarang nggih supir penderek, ya kadang-kadang ya mulya, kadang ngebis biasa mau. Tujuannya tadi, kalau enggak mau sama sekali, berarti Anda menentang sunnatullah. Nak wong alim mulya dunya, mulya akhirat. Saya ulang lagi, kalau semua orang alim itu zuhud. Misalnya aku terus radi duwe, lunga ngebis, enggak pernah punya mobil, enggak pernah punya uang. Nanti nentang sunnatullah nak wong alim mulya dunya akhirat. Tapi nak kue terlalu mulya ning donya nanti menjadi bahaya, bisa ujub. Iku menungso ati molak-malik. Mane Abdul bin Mas'ud ngendikan zillatan ditabe wa fitnatan lil matbu. Sing anut kadung ino mergo samina wa ato. Nah sing dinut nak potensi dadi ujub. Taruh saja gini contoh ujub. Misalnya saya mau turu. Mergo aku biasa dibaturi Ruhin terus ngomong ngene. Kan kok dalu baturi aku. Nggih Gus, wis muni nggih tenan Ruhin muni nggih. Ternyata ibu bojone lara utawa anake lara. Bojone penting sekali. Utawa Ruhin lagi kepengen kumpul bojone, misale. Dan itu penting. Misalnya satu-satu hiburannya iku. Nah. Ternyata bengi ku Ruhin nyulayani janji ya dengan sekian kepentingan tadi ora roh. Terus aku nak nganggo ulama Fir'aun, ngamuk, ambek kiai ra ngurmati. Dikongkon muni yo nyulayani janji. Itu berarti saya sudah ujub nganggep kepentingan saya di atas kepentingannya bojo dan anak Ruhin. Padahal saya juga mengajarkan nak wong nomor 1 ngurusi keluar. Harusnya saya tenang aja. Misalnya Ruhin esuk-esuk Gus ngapunten nih. Nggih bolak-balik Ruhin bodho niku lho, mangke ora tau bolak-balik. Biasanya mau menis punten Gus. Kula mboten saged baturi jenengan. Kula ora tau. Ora apa aku ya ora ngrasa dilanggar ya biasa saja. Karena saya tahu kalau saya nganggap saya penting, berarti aku nentang hukumnya Allah. Di mana cara hukumnya Allah? Aku dibaduri ora penting. Ruhin ngurusi keluarga nih penting. Ya sudah selesai nggak ada apa. Maka itu banyak. Tapi kena arah gelem mulya blas nanti nentang sunnatullah wong alim ku mulya donya.
Masyhur. Makanya ulama-ulama dulu tuh ngelola sampai seperti itu. Ngelola kehormatan tuh sampai seperti itu. Kalau biasa, betul mobil, betul penderek ge sering. Sangu 1 juta ge sering, sangu 20.000 ge sering. Wis pokoke tahu kabeh tak lakon. Ini mau pokoknya latih ya, aja sampai umat Nabi ini jadi zillah karena kita sebagai orang alim. Ya wadah kiai sing gua yang rokok monggo. Rokok santri melayu. Nyupukno sitok bariku disumpah ya Allah. Ya ono sing gaya ngono. Iku ya halal nggih. Tapi ora pati thayyiban. Apa rokok dhewe susah opo sih? Lah itu makanya kula niku nggih purun salaman nggih boten. Ya, semua syurah kerso salaman itu Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni itu gak kerso salaman. Tapi bukan karena mengharamkan tadi. Beliau melawan hatinya sendiri takut nopo. Ibnu Abdul Qadir Jilani kalau ngajar itu di kursi yang tinggi. Karena beliau ingin orang alim itu tinggi. Orang alim harus terhormat. Tapi banyak juga ulama kalau ngajar kayak saya gini. Banyak Sufyan Ats-Tsauri kalau ngajar setara. Guling-gilingan kalau kita dengan umatnya Nabi itu ala haddin sawa. Kita sama, setara. Itu ulama dulu itu membicarakan itu afatul ilm, afatul ilm termasuk afatnya ilmu itu seorang alim kadang takabur sampai barang nggak penting karena dia berkeinginan dianggap sangat penting sampai muridnya itu dia mau mergo ora nuruti padahal muridnya di urusan yang lebih penting misalnya mau ruhin bojone loro di nunggoni gara-gara wedi wis terkenal aku nak ra dituruti ngomong akhirnya ruhin maksa baturi kula dengan segala resiko bojone terlantar padahal sedurunge terlantar kata bapak arah to lah itu butuh seni, ngelola kehormatan itu butuh. Pokoknya kuncinya aja sampai zillatan ditabe wa fitnatan lil maqbul. Dadi inane sing derek, dadi rawan ujube sing di dia derek. Ya Al-Fatihah. Alhamdulillah. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Alhamdulillahil mizan muntaha ilm wa mablagh ridha sinata. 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 Alhamdulillahil mizan wa mablagh ridha sinata.